Dalijo bola-bali ngingu arlojine, ora merga arlojine kuwi umure lagi karo tengah minggu, nanging pawongan kang menehi arloji kuwi kok ya ora gage telepon utawa kirim SMS. Sejatine durung suwe oleh nunggu, nanging hawane notoleng ati. Rasane Dalijo wis 3 abad oleh ngejejer ing sapinggiring ratan kuwi. Ora mung sepisan Dalijo nginguk prapatan, atine ngarep-ngarep bis kang mondhong wanodya merati kuwi gage ndang tekan. Esuk mau Dalijo wis keprungu suarane liwat telepon, nanging kaya dene ukara-ukara tembang campursari layang swara. Kangen ing atine Dalijo ora bisa oleh tombo yen durung sapetemon, durung lungguh jejer, durung ngene, durung ngono. Kanthi pawadan antuk jejibahan melu diklat, Dalijo ninggalake anak bojone kanggo tetemonan kelawan kembang impene selawase iki, kelawan wanodya kang maringi hadiah arloji merek larang ing ulang tahun wingi. Wanodya kuwi jenenge Erawati, nanging kaprah diundang Ira, pacare Edi, kanca sakosane Dalijo jaman kuyang biyen. Jaman semono ora ana perasaan apa-apa antarane kekarone. Ira kelet kelawan Edi lan Dalijo ya mepet wae kelawan Sri sing saiki jejer ibune anak-anake Dalijo. Nanging nalika 5 wulan kepungkur kekarone ora sengaja ketemu ing reuni kampus, Dalijo lagi ngerti yen Ira lan Edi ora kebadut lungguh jejer ing kuwade kaya dheweke lan Sri. Ira disunting duda pilihan wong tuane kang mubra-mubru jejer kepala BKD ing kutha klairane. Dene Edi malah rabi lawan anake ibu kos. Jarene Ira, Edi kober liwung nalika pedhot kelawan dheweke. Ing liwunge Edi kenal omben-omben lan sobo diskotik saben wengi. Dudu bab mblasaring Edi kanca sakosane kang narik atine Dalijo. Moblong-moblonge Ira kang njilma lintang Panjerina beda adoh karo jaman semono. Ira kang saiki ayu denok-denok persis bintang TV, Sahrini kuwawa gawe kroncalaning ati lanange Dalijo. Guru prasaja kang selawase iki ora tau neko-neko apa maneh nganti wani rambah tandurane tangga. Dina iki ketaman wuyung kelas berat marang kanca kuliahe mbiyen. Kamangka kekarone padha mengku bali somah, kegadolan bojo, kegandolan anak. Dalijo saya jungkir walik nalika tanpa sarusiku Ira curhat ngenani sesangganing jejer garwa duda tuwa kang wis apeputra. Yen ora amarga bektine marang wong tuwa, ora mungkin Ira gelem dadi bojone wong tuwa kang ora ganteng lan wis ora prakoso jroning ngayahi kewajiban minangka guru laki. Guru mapel basa daerah kang ora nate duweni panggonta sundul wuwung kuwi kaya ketiban duren nalika wanodya kang wewek lencir kuning nuduhake sinyal-sinyal ora sakbaine marang dheweke. Gegambarane Sri jroning atine Dalijo ilang kesilep ngujiwate esem lan liringe Ira. Ana kang gumeter ing sakcelonane Dalijo. Mung sepisan berarti ana SMS kang mlebu HP-ne. Pindha manuk emprit nyamber walang sangit. Dalijo gage mbuka HP-ne. "Sorry Mas, telat. Ngarang alibi sing apik dhisik. Tapi jenengan rak wis jamu sih."
SMS kuwi ora gage dibales, maka kaping ukara-ukara SMS kuwi diwaca dening Dalijo. Lambene mesam-mesem dhewe kaya bocah SMA. Dalijo malah mbenakake surenan rambute, bola-bali nginguk rupane ing spion sedan tuane. Dheweke kaya ora yakin yen prejengan kaya dheweke bisa methot atine Wanudya merati kaya Ira. Ora let suwe bis kang diantu-antu wiwit mau jedul ing prapatan. Saka jero mudhun widodari Apraem Sahrini Gurawalan Dalijo metuk. Anak putu Adam kang wis ora enom maneh kuwi gobyak gabyuk kaya suwindu ora ketemu. Tanpa sungkan Ira ngesun pipine Dalijo kang isih mlenggong nyawang Ira kang dibungkus jaket lan celana mlebet nganti apa kang tumempel ing anggane pating pecotot narik mripat lanang ing ngendi wae. Ana swara suwat-suwit saka jero bis kang wiwit mlaku maneh, nanging kekarone ora keguh. Dalijo gage gandeng tangane Ira nuju sedan tuane kang diparkir ing sangisoring cemara. Ira dhewe ora gelem kalah, tangane ngranggeh bangkean lan sirahe disendhekake ing pundhake Dalijo. Ing langit kulon srengenge setu sore pamit delik ing waliking gegodhongan kutha Batu kang adem. "Lho, kok mrene Mas Jo?" serune Ira ngalem. "Gene yo, apa vilane kurang asik?" saute Dalijo. Tangan tengene isih mangkring ning setir sedan tuane, sedeng tangan kiwane embuh merambat tekan endi. "Aja ning kene, mengko yen mlebu metu gampang dititeni wong. Aku asring ngancani bojoku ana acara ning cedhak-cedhak kene, Mas," jelentre Ira. "Oh alah, tapi yen mlebu metu ngono kuwi rak ya malah enak to, Ir. Mas Jo iki nakal." Ciwitan cilik mampir ning bangkean, ora ana sing kelaran, sing diciwit malah mesam-mesem lali sembarang kalir. "Mbak, sing mesra to, Mas. Undang yang to sae rak ya luwih nyampleng ning kuping," kandhane Kenes. "Oke sayangku, cintaku, manisku." Ora kari ganti tangane Dalijo kang njawil janggute Ira. "Terus ki menyang endi? Aku selak ora ganti, Jik." "Ngaler Mas Jo, aman." Ira ndelikake raine ing dadane Dalijo. Dalijo njingkat keri selawase Sri ora tau uwil-uwil dadane. Mewahi mobil ning ngarepe diambung bokonge. Untunge senadyan sedan tuwa rime isih pakem. "Tenan Mas Jo, santai. Mengko yen wayahe rak luwih kepenak." Sedan tuwa kuwi bablas ngarah kutha Batu sisi lor tengah. Sanjabaning sedan tuwa kuwi hawa adem saya ngrembuyung nalika pandom jam terus mlaku. Nanging lawe-lawe rarasmara kang jinahe Dalijo lan Ira jroning sedan tuwa kuwawa ngusir hawa adem kang jekut, malah ngilekake hawa anget kang jeru. Milining lelakon ngeterake Dalijo lan Ira ing ulegan kasmaran kang nerak angger-angger. Ora krasa akhire sedan tuwa kuwi leren, ora ning ngarepe villa endah utawa parkirane hotel. Sedan tuwa kuwi malah parkir ing pelatarane sawijining omah kang mencil ing antarane wit-witan apel liar. Lampu emper lan iringan omah kuwi sumorot remu-remu, isih kebak esem guyune Joko Prawan sumengit. Dari jalan Ira mudu
mudhun lan nothok lawang omah kang mencil kuwi. Sawise kaping pindho uluk salam saka jero omah keprungu kumleseting sikil. Nalika lawang dibuka, sawijining wanodya saumuran mbakyune Dalijo mapak. Wanodya kuwi nganggo jarik, kebaya lan sanggulan kaya arep nekani resepsi. Wedak pupure katon mondo-mondo, gondol ngewangi kang ngambar-ambar saka anggone wanodya kuwi saya metengake mripate Dalijo kang kebacut mendelik-mendelik wiwit mau krana dikulit ira. Kang rada narik kawigatene Dalijo, wanodya kuwi duweni rupa kang jibles kelawan ira. Pakulitane, irunge, lambene lan solah bawane kaya jambe sinigar kelawan ira. Senadyan kayane ora adoh, nanging umur kang kacek ora kena disingetake antaraning ira kelawan wanodya kang saiki aweh sasmita supaya kekarone gage mlebu omah. Miturut ira, wanodya kuwi isih pernah nak dulure saka ibune. Dalijo lungguhan ning ruang tamu, ira langsung uncluk nututi jangkae tuan rumah. Pamite menyang Dalijo kebelet turas. Dalijo nyumet rokok kretek karmane, keluke kumebul ngebaki ruang tamu kang prasaja lan sinaput lebu ing kono kene. Mripate Dalijo disawatake ngubengi tembok lan gendeng omah mencil kuwi. Nanging saking kang mampir ing mripate ora ngobahake pikirane kang wiwit mau dikebaki wewayangane ira kang wewek lan nggodha ati lanange. Ora let suwe wanodya saumuran mbakyune Dalijo kuwi mecungul sinambi nyangking teh lan apel sapiring. Tepangaken kula Sulastri, Dek Ira menika tasih pernah sederek kalian kula, nanging sederek tebih. Boten napa-napa, boten sisa kuatir. Kula kalih Dek Ira menika sampun nganten. Sulastri nggawe isyarat cedhak banget nganggo driji-drijine. Dalijo kaya kebo dikeluh, mung mantuk-mantuk senadyan separo pikirane wis ora gathuk. Sampun dangu tebang kalian Dek Ira. Dalijo sepisan maneh mung mantuk, lambene ngakep rokok karo nutupi pangrasane kang ora kena diampet maneh. Sulastri mesam-mesem weruh praupane Dalijo kang abang mangar-mangar. Keprungu swara dehem alus saka jero omah. Dalijo ora sepira titen, kuwi swarane ira apa swarane wong liya. Kang mesti swara dehem alus kuwi swara wadon, lan swara dehem alus kuwi minangka sasmita marang Sulastri. Wanodya saumuran mbakyune Dalijo kuwi ngadeg tanpa dinyono cengkir gadinge natap panyawange Dalijo. Guru prasaja kuwi langsung ngelek idu, kulu menjinge munggah mudhun, ora kalah kelawan ira. Senadyan kepangan umur Sulastri isih katon seger lan wewek. Sinambi mesam-mesem weruh mripat pendirangane Dalijo, Sulastri nyablek lengene wong lanang kuwi. Wis dienteni Dek Ira ning kamar tengah, kandhane. Ing kamar ukuran 3 meteran kang peteng, Dalijo ngesokake krodaning hawa nepsune marang ira. Semono uga ira kekarone sawetara wektu lelumban ing samudraning asmara. Kenyut ing ulengane, Dalijo nganti manut wae nalika ira nyancang tangan lan sikile ing dipan. Ing puncake suarane Dalijo bengok sora, dudu bengoke paungan kang diganjar kanikmatan swarga donya,
nanging bengok kelaran kang nuli disambung ngrintih tanpa leren. Lampu kamar nuli murup ing dipan Dalijo klekaran nglegena tanpa awer-awer adus keringet. Ora ana getih waras kang mili, nanging praupane Dalijo kaya wong kentir kang kelangan nalare. Mripate kosong, lambene ngrintih ngampet loro, nanging dheweke kaya-kaya ora ngerteni larane kuwi ning apa. Sulastri buka lawang kamar, wanodya wawah kuwi nyedhaki Ira kang uga nglegena lan isih njengking sanduring Dalijo. Sulastri ngaras rambute Ira. Kurang telut engkas, Nduk. Guyune Ira pecah ngrontokake genteng, ngrubuhake tembok. Guyu kuwi cumlengking minyak wengi. Ajian Kiring Sukma kuwi pancen nuntut laku kang abot, Nduk. Nanging sawangen simbah, ora ana sing ngandel yen kowe kuwi putuku. Sulastri gandeng tangane Ira mudhun saka dipan. Yen kasil duweni ajian iki, aja mung sak desa, wong sak kutha mesti teluk lan nuwun inggih marang kowe. Tapi isih ana sukmane wong lanang telu kang lali marang anggir-anggir kang kudu mbok cucup. Kowe ra isih sanggup nutukake lakune to, Nduk? Pitakone Sulastri. Jer Basuki mawa beya yang ti. Semaure Ira karo nutupi anggane sing legena nganggo jarit parang rusak kang wis cemepak ing meja cedhak dipan. Kuwi lagi jenenge putuku. Sulastri ngambung bathuke putune kekarone jumangkah metu saka kamar. Yen mung kanggo nyalek, Nduk, ajian Kiring Suksma mesti tadah. Ujuk-ujuk Sulastri kelingan Dalijo. Wong lanang apes kuwi, aja kaya sing wingi kae. Kandhane Sesuk paling ana berita mobil guru nyemplung kali yang ti. codel.